Kocok-kocok karakteran ayo yang ingin berjoget, dipersilahkan. Oke. Mira, kamu tengah, kamu tengah. Aku tengah. Ah. Gini. Ya. Koke wujud tali sakotange saiki nelaka ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane nemewu wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning nganti aku goleki kali kota Ada tatak musik. Tali kota wujud tresnaku kang suci. asik Spesial jam Karang Taruna. Dovo Production BM Music Lebetar Wasik. Ada Mas Suja. Wujud tali sakotange saiki nelaka ilang saslirane apa kurang sampe ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan rekane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasan kowe ngilang ning ngendi gonku goleki tali kota.
tresnaku kang suci. Gini aja. Aye, Asik. aye, Oh, aye, asik. aye, aye. Jane dong apa? Melu-melu sing nyuting. Kabeh dodok. Yo. Musik yang Indonesia. Biyen wis tak tukoke wujud tali saka tangi. Iya. Saiki nelaka ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari. Apa lali kowe karo aku iki. Senadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang. Neng nganti aku goleki isi kota. Gludong lunga. Boy, gluduk jare. Iki masaline toko dorongke. Hey, yo. Aku pemarang aku dijodohke malah karo priya siji. Wis cukup mangesameni Yogan Mas Ando Basuki, aku ora bakal lali. Pasti Tali kotang iki tak simpan tekaneng pati. Tali kotang wujud tresnaku kang suci. Tali kotang wujud tresnaku kang suci.